Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Fi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'alumina hadza tafsirul Qur'an. Ya Allah waqdi hawaijana wastajib du'ana ya Allah. Ahwasul khusus limu alif hadzal kitab nafa'anallahu bihi wa bi ngulumihi Fitaraini amin ya rabbal alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa kadzalika najzil muhsinin. Wa rawadadhul lati huwa fi baitiha an nafsihi wa ghallaqatil aswaba wa qalat hay'atalaks qala ma'azallah. Kadzalika iku kaya mangkono kane huruf jar zalikane isim isyarah. Mula ka huruf jar maknane kaya, zalika isim isyarah i'rabe jar sebab kepanjingan huruf jar. Tanda jare mabni. Cuma ana sing jenengan kae iki ngaji apa ya. Yes. Wa kadzalika iku kaya mangkono ae tegese mislu zalikal jazai padane mangkono piwales al mujibi al ngajibi kokmu al ngajibi kang ajaib piwales sing ajaib. Najzi bales sapa ingsun Allah al muhsinina ing wong kang padha bagus. Ae tegese kulaman ing saben-saben wong yasunu kang gawe bagus sapa wong fi ngamalihi ing dalem ngamale wong. Wanganil hasani lan saking hasan
man ing wong aksana kang gawe bagus sapa man ngibadata rabbihi ing ngibadah pangerane man fisabi batihi ing dalem mangsa enome dheweke ata maringi hu ing dheweke sapa Allahu Allah al hikmata ing hikmah fi iktihalihi ing dalem tingkah ya rekasane lah ing dalem tingkah rekasane dheweke. Kaya ngeten iki lho nek jenengan mencermati hukum-hukum sing diberlakukan karo Gusti Allah Ta'ala niku mengke ngekeki iming-iming nek nggon apik ya najzi bales wong sing bagus-bagus. Lafate bales. Ora ngewehi wong sing bagus-bagus mboten ning bales. Mangrasake ngewehi ro bales rak beda. Itu nek ngewehi iki ora ana sebab. Ngewehi iki ora ana sebab musabab pokoke butuh ngewehi. Lah kok kowe ngewehi ya wis pengen ngewehi. Pengen ngenehi ning nek bales niku masalahe ana sebab. Dheke nandur sik, dheke gawe sik agi dibales. Dadi kudu gawe kok nandur sik, kudu temandang sik. Engko lagi tanpa bales. Mula bahasane bales kok ya najzi. Ora ata ora yukti. Iki jane penak banget lek rasane ku penak banget. Jenengan iki nek kepengin oleh balesan, ayo nandura tandanga kok ya lah ora kangelan ning karepe tampa kandara. Ora kangelan kok nampa ketoke sepele ning maknane jero jene iki. Mula terus tafsire kulaman yahsunu fi ngamalihi. Allah ki mbales nang gone saben-saben wong sing wong niku gawe bagus ngamali, sing wong niku gawe bagus perbuatane. Utawa ana pengendikan liya, wong sing gawe bagus ngibadahe. Ana ing dalem mangsa ngarepe, mangsa enome, mangsa awale niku do gelem temandang ibadah kanthi bagus, pemburine mengke mesti tampa. Di pemburine niku. Niki wae dikhususke muhsinin, wong sing bagus-bagus. Nampa balesan bagus. Nek wong sing bagus-bagus maksude baguske ngamale, baguske ngibadahe. Lah nek uripe ya ora nandur bagus, ora usah ngarep-arep ngunduh, ora usah ngarep-arep dikeki piwales bagus wong ora nandur bagus kok. Ambok jenenga bagusa kae tetep ora dadi. Iki wae engko nek dibalekke ning nggon aturan-aturan fikih ora sekedar nandur bagus tok ya ora. Kembali penyempurnaan ibadah sing sesuai karo aturan fikih bagus niate bener le temandang sesuai ilmu ngono. Materine bagus, niate bener le temandang sesuai ilmu. Ora sembarangan, ora gampang angger dadi mboten kok ya nek piwales kok sing bangsa akhirat. Nek piwalese sing bangsa akhirat, otomatis niki mengke nek jenengan tandang ibadah utawa tandang ngamal sing bagus,
Pisan niate kudu ditata. Niku najzi niku mbales sapa ingsun niku, ingsun Allah niku. Mula gunakake mudharah nun. Najzi bales sapa ingsun Allah. Lah men sing bales ki Allah, berarti kranane kudu kono, nek ora krana kono wegah lho. Le temandang ibadah, le temandang amal ki krana sing iso bales kuwi aja krana sing ra iso bales. Iki wis angel dhewe karena niat to niki otomatis kaitane karo niat. Niatku temandang ki krana sing iso bales. Sing iso bales mung Gusti Allah. Aja krana liyane kok ya. Lah ya akeh banget to sakniki do temandang ibadah ning karena ya ana dolop-dolop sing marai ra ikhlas ki dadi ra ikhlas e. Sakjane dek awal-awal arep temandang ikhlas jane niku apik kae ning ana dolope dadi geseh. Contoh sakniki selawatan model majelisan kae, selawatan model majelisan kae. Kae iki sakjane awal-awal biyen do mangkat ki ya seming krana seneng selawatan, lemune golek safangat. Wis bener niku mbok selawatan golek safangate Kanjeng Nabi. Lah Kanjeng Nabi wong tau ngiming-iming. Kanjeng Nabi tau janji sing akeh selawate bakal oleh safangatku. Bener niku. Nek krana golek safangate Kanjeng Nabi, didolop karo pimpinane. Yang mengaku cinta Rasul, tangan diangkat. Wah, terus diangkat. Baru terus dongani. Semoga yang mengaku cinta sama Rasul, yang punya hutang banyak lunas. Wah, wes dolope wes kacau iki. Ah, kena dolop. Mula terus ngutang akeh lho donga merem-merem ngono iki terus. Serepot banget model ngene iki. Ora jalur sih. Numpak bis prayoga Jogja Kulon Progo. Jenengan tak ngerti bis trayek prayoga. Mane kok Jogja Kulon Progo jalure mesti kono kok. Jalur iki mesti nek prayoga kae Kulon Progo biyen. Nek mbune saiki ra ngerti. Pokoke bis prayoga iki Kulon Progonan. Lah jenengan numpak ning kono ya kanca-kancane kok kenake ndonga. Yang mengaku ingin sampai Malioboro tangan diangkat. Aduh ngangkat tangan. Semoga kita semua sampai ke Malioboro. Kamu kok arah ngulon kono, ora kenter kabeh iki. Marahi rono kok Malioboro. Lah sing ngerti bingung, piye ya ngulon sih. Ning kok Malioboro ning kok lakune ngulon, sing ngerti wis mulai bingung. Nek sing ngerti wis pokoke guyu-guyu wong tumpake bis seneng. Sing penting ra numpak bis kuwi. Wong ora dong karo maksude ngono lho. Mula sing ora paham seneng kok kan maca selawat dilagokke, sing ra dong mung seneng le lagune apik-apik kuwi. Makane krana kuwi penting, niat niku penting. Iki ora mung sekedar ingsun Allah bales wong sing do bagus-bagus, ning ingsun Allah bales wong sing ngamal ngibadahe bagus. Syarate telu pisan, niate bener krana ingsun wong sing iso bales ingsun. Nggih. Ping pindhone le temandang sesuai karo elmune. Ping telune materi sing ditandingi memang materi kebagusan. Ya wong ana materi-materi sing ra tek bagus barang. Materi bagusnya salat misalkan nek jenengan bingung karo keterangan kula. Kita diterangke rada
Modern titik ngono ra ganduk dijebule iki. Kok materi apa to materi? Hah? Materi ngamal, materi ibadah iki misalkan salah. Iki materi ini wis dadi wujude salat. Ning nalika jenengan salat iki kudu kranane dadi krana Gusti Allah wong sing ganjar ki Gusti Allah. Kemudian temandang, nalika temandang salat sesuai karo ilmune. Ilmune salat ki wong nek ra sesuai ya wis dikei lampu kuning karo Kanjeng Nabi Allah ra nampa. Salah siji contoh lampu kuninge Kanjeng Nabi tentang salat, wong sing salat ijen ra maca kuwi salate ra ditampa. Lho, dadi orang sembarang salat kok iku. Wong sing salat ijen ra maca, kuwi engko salate ra ditampa. Ya maksude ra maca iki le maca dibatin ngono lho. Salate le maca mung do dibatin. Lesane ra tau metu suarane. Aku iku salate ra ditampa. Fatihah ya mung dibatin, terus tengok atahiyat kae mung merem tok. Bar kuwi salam, lah kok ora maca tak batin. Kuwi salate ra ditampa karena ra sesuai ilmune. Ora sesuai karo aturan fikih. Wah iki kok banget ngamal-ngamal apik ning wong ora do berilmu le do temandang ngamal iki akhire ngamale akeh musprone. Dua hal sing marai hancur itu rak niate kleru selan ora sesuai karo ngelmune. Makane ngaji iki wajib banget iki men le temandang ngamal jumbuh karo aturan maupun jumbuh karo aturan ngelmune. Ora sak-sake kok ya. Penak ngaji ngene iki ra nganggo ngelmu. Ngaji ora nganggo ngelmu, waton ngetiging tengok merem mulih turu dadi. Oh sing jenenge ibadah ora nganggo ngelmu ki ya mung ngaji iki. Lah piye ngaji kok ora nganggo ngelmu lagi golek kok ya. Iki rak dalam rangka digolek. Golek ngelmu dadi malah penak. Mengkarek nata ati tok, nata niat tok. Nek ngaji niku anggere jenengan niate wis bismillah krana netepi jauh kewajiban krana netepi kefarduane Allah karena njak diwajibi Allah wis tak temandang wis. Ora nggo ngelmu apa ngaji kok ngelmu. Wis modal nggo awak gelem tandang kuwi mah. Gek syarate ya ora angel to ngaji iki ya ora kudu nutup aurat secara full ora. Ora kaya nek salat, wong itu nek salat nutup aurat secara full, nek salat nek ngaji ngene iki bebas. Ya nyatane akeh sing nutup aurat sesuai salat lho, saya salat. Nek salat ngono ora akeh batale. Ning nek ngono kuwi ora batal. Rak yo santai to nek ngaji ki wis. Ora kudu wudu. Wong ngaji ku ora kudu wudu. Wong ning dalan mau medhun saka montor mak pret ngono kuwi ora apa-apa. Medhun saka montore kok ya jebol kelepe. Alah ya Allah. Jan lagi nyet andarke medhun mak pret. Wong kok ngisor dhuwur ming maidu. Dhuwur maidu nek domongi pret ngisor ya maidu. Lho ora penak banget ngaji ki ora kudu wudu dadi jenengan nggawa hadas cilik ngaji sah-sah mawon. Ora kudu madhep kiblat. Madhep nandi-nandi oleh. Wah tenan nek ngaji syarate surang ora angel. Sak adep-adepmu.
Bebas. Adep ngetan ya kena. Adep ngalor ya kena. Bahkan ora kudu ngadeg, nek salat ra kudu ngadeg. Nek salat kudu ngadeg, ora iso wong kuwi rukun. Rukun pertama iki al-qiyamu. Ngadeg ing atase wong sing mampu ngadeg ngeten nika nek jenengan nyinau fikih salat. Nomor 1 ngadeg ing atase wong sing mampu ngadeg. Lah nek ngaji ra ora. Malah wagu kok. Nek ngaji ngadeg wagu jajal. Salah siji ngadeg nyekongkong ning kono. Lah iso dikeplak sandinge. Ora iso ngaji ora kudu ngadeg. Malah tengok ngaji lungguh tengok niku kepenak. Tur tengoke bebas, lendetan ya oleh, ora ya oleh. Selonjor ya oleh. Penak banget. Salat ra oleh karo kecap mangan iki ra oleh. Salat kok mangan batal. Nek ngaji bebas. Ngaji iki bebas. Mula kula niki kok anggur makan mesti do sangu kok ya. Sangu mangan iki mesti. Wangun sih. Mula ora nganggo syarat tenan wong ngaji itu paling penak ngibadah paling penak karena mengkur cukup nata ati krana nindakake dawuhe Gusti Allah. Wis dadi nek liyane dadak nganggo syarat-syarat. Karek mangkat tengok. Kula seneng kula weruh jenengane. Grimise mangkat kok. Grimise mangkat. Jian jos tenan pokoke. Takoni kok nek ngaji mempeng, wah ngaji ki sak rupa-rupa mesti dadi akhirat rasa dadak nganggo aing-aing ngono. Sandadak nganggo aing-aing wis waton mangkat dadi akhirat. Bape ra nganggo ilmune nek ngaji niku mung nganggo atine, nganggo niate. Kepenak banget iki sing kudu nganggo ilmune rak sing juweh ngene iki. Ya yo kudu nganggo ilmu materine Quran karo hadis, materine karena sing jenenge pepeling agama sing paling hak, sing paling bener iki mung Quran karo hadis. Dadi materi utama. Le maca kudu bener, le nafsiri kudu cok pas, le gawe contoh kudu pas karena diikuti. Engko nek ngantek kleru do melu, berarti melu kleru kabeh. Lah sing dibruki kaya ngene iki sesuk. Jenengan mung karek omong sok iki piye ngamal sing kaya ngene lah kula ya mung diwulang ngono kuwi kok. Ngono jenengan penuk banget lah mung manut kae ji. Yes. Manut sapa ayo nek ra manut gendune kae arep manut. Nah, wis dibruki wong kae semene remuk. Gara-gara kleru. Le nerangke kok ya. Ning nek le nerangke bener pas terus engko ngamale cocok, lah kula melu bejo. Kok melu bejo lan jenengan nalika ngamal sing bener niku gandeng saka keterangan sing kula aturke ra ya sithik rong itik kula kecipratan. Kecipratan kula do ngamal bener mau hasil sekolah kula nerangke le do melu Quran bener le do melu hadis bener lara kula kecipratan 2000 antep tenan. Ayo jenenge sithik rong itik sika. Alhamdulillah. Mantep ngene iki ya. Lah kula matur wae kecipratan. Ya sing jenenge nyiprati ki ra ono akeh. Nyiprati kok mbok nyiprati apa wae ra akeh. Jenengan panen omong mbok yo mburi omah ki diciprati, ra yo mung titik to.
Kok ora tahu memaknai tembung lho. Lah nek arep oke ya dibyuri ora diciprati. Ya byuru ana-ana oke kok ya. Mula ngene iki tak anggeren nerangke isine Quran terus dilalae jenengan dong ngamal. Jenengan dong ngamal. Ledong teko hasil leh kula nerangke. Ning sing jenengan ikuti Qur'ane udu kula. Sing jenengan ikuti hadise udu kula. Arek kula kecipratan karena cara kasarane jenenge wis dadi talang. Talang ki ya teles nek udah ngene iki kok ya. Nek ketiga nglangka ya mingkur panas. Jane talang ki nek udan ngene iki teles. Nek ora bocor. Lah kowe bocor ya menggok nendi-nendi. Kira ming dadi talang saja to manute Quran. Oh ternyata ngaji iki ora usah dadak nganggo ngelmu waton menyang wis cetha dadi akhirat ming natati bismillah nindakake dawuhe Gusti Allah lan jenengan ra terus ana dalem kono bismillah nindakake dawuh netepi wajib wis ming kuwi ra usah nganggo syarat apa-apa wis ketiging gae iki nek dingelmoni ning nek niate kleru ya ora dadi apa-apa ya wong kuncine iku tetep niat kok. Sanepane Kanjeng Nabi sing sapa wonge hijrah, melu hijrah krana Allah, krana nabine Gusti Allah utusane Allah, mongko engko sing bales Allah lan nabine. Ning sing sapa wonge hijrah krana golek bondo sing dikarepke utawa krana ngluru wanita sing arep dinikahi ngono kae. Mongko hijrah ya ming oleh apa sing diniatke kuwi ngono lho. Terusane inamal a'malu binniyat hadise ngono kuwi. Ngaji ya hijrah ki sanepa sih. Hijrah krana Allah, krana nindakake dawuh Kanjeng Nabi, Allah Kanjeng Nabi. Ya Allah ya Kanjeng Nabi sing bakal ngekeki balesan. Ning sing sapa wonge ngaji kok ming krana wanita sing diuber-uber. Ngono ya ming oleh kuwi. Ya kabeh ming kranane kok ya. Ya wong kuwi iki ora usah dikrononi we engko nek pancen dikersake Allah nyerak dhewe kok. Nyerak dhewe. Ora usah dikrononi ya ming karep jenengan kuwi ya kemproh. Karena ya memeng lah kemproh. Ora usah krana sing bangsa. Aneh-aneh kowe engko donya iki ndeke Allah. Jenengan iso bayangke. Allah niku sing duweni sak kabehane. Nek krana Allah ya engko sing bales Allah. Tenan ta? Gek Allah duweni sak kabehane. Ning nek krana liyane Allah, lah liyane iki ndeke Allah sih. Krana Allah ra penak ta? Engko otomatis liyane kuwi ndeke Allah jenengan bakal diwenehi wong sing duwe iki kono. Lah kok malah krana liyane sing kuwi iki ndeke Allah. Lah karo Allah mah dikake. Wong kuwi ndeke Allah kok. Ketake sepele ning niki jero ning jero ati jero. Gampangane ngene, kaya wong-wong iki tak sing duwe Gusti Allah, sing ngobate Allah, sing ngatur uripe Gusti Allah ta niki. Lah kok jenengan mah krana kuwi, krana wonge kuwi. Karo Allah teteki sisan. Wong kon krana aku kok mah krana belekan kok ngono. Iki upamane nganggo bahasa nesu kok ya ceritane iki. Iki nganggo bahasa kuwi iki wong kuwi iki ndak aku. Gusti Allah ngono kuwi. Kuwi iki ndak aku sing gawe aku to ngono kuwi iki ndak aku sing gawe aku. Lah kok malah krana kuwi teteki sisan.
Ben so nang antek sempat cerak sing sijak tak pateni sisan ora. Gusti Allah iso ngono ki gawe ngono kuwi iso Gusti Allah. Gawe ngono kuwi iso. Ning nek krana Allah pun kula pokoke netepi dawuh jenengan Gusti Allah, langkung hasile piye jenengan nek arep ngopahi apa terserah. Wong sing duwe jenengan kok. Jadi sing ngerti nggo kula apike piye iki jenengan sing ngerti lho. Akhirnya temandang krana Allah. Temandang Allah ngerti. Nah iki kok ketoke kowe lagi klerek-klerek butuh sehat. Tak tuntun menemu sehat. Le nuntun ya ming terus digawe karo Gusti Allah ora mangkat ngaji. Jadi Allah sing nyekenari ora mangkat. Sandinge sing kulino awur kok ora ketok ya. Bolo iki nek ndi bolo kok ora ketok. Ming ra mangkat pisan kuwi. Ora ketok terus engko mulih ngaji di telepon di WA kok esuk iki mau ora mangkat nang ndi. Waduh jan awakku ngethok-ngethok nang sendi kaya linu-linu. Nang garis teng klenyer. Nang ndas rada tenut-tenut. Akhirnya mangkat pisan lah sing kanca lenggah niku wau dilale, "Wah mbok rene aku duwe jamune iki lho." Duwe jamune. Wingi anu dek ben kae tuku obat Cina ning Malioboro kae sambat digawani jamu sing kok ngene iki. Gusti Allah leng reka iki karena leng ngaji krana Allah. Iki nek linu-linu ngene iki engko terus lera mangkat. Mula agi mangkat pisan ben sehat sesuk gek mangkat meneh jalurke dicocoke ketemu obate. Wah, aku ora kuatangi iki nang sendi ngethok-ngethok. Wis tak rono, tak terke rono. Nek ora ana kowe iki aku iki sepi sih. Le ngaji kuwi lho, maksud. Nah, nek terangke iki pahame nerangke murni polose pahame menggo sradong tenan. Akhire jamune diterke wis iki kudu besok ro sore le muni akone. Besok ro sore sesuk wis sehat. Wah tenan ngombe sore esuk tumbe sore tumbe esuk wis mergenggeng mangkat kae. Ketemu nang kene jejer kae karo salaman nuwun tenan. Jamune sing saka Cina iki jan mujarab karo salaman kae. Mak klesep 50 ae. 50 nek iku ora 2000 asli 50. Nek ra ngandel Gusti Allah iki nek nyekenario top. Kuncine utama siji, krana Gusti Allah rasah krana liyane urip niku dadi nek ngeten niku. Niki sik teruske sesuk muga-muga diridani Allah, diberkahi Allah, saged istiqomah ling ngaji ling ibadah, dituntun selalu oleh hidayah Allah, selalu oleh pitulungane Gusti Allah. Manfaat faedah dunia akhiratipun. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.